kerucutmu model piye, sing penting ku tumujune mung siji, Gusti Kang Maha Suci. Nah, Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, aku nyebarno ajaran Islam Jawa iki dari berbagai kalangan niku ora setuju karo pendapatku, ya ora seneng karo apa sing tak jabarno iki to. Wong Jawa, alirane Jawa nyel iku ora setuju karo pendapatku. Wis ora seneng karo wejangan-wejangan utawa kawruh-kawruhku iki to. Di lain sisi, wong Islam, wong ilmune Islam, wong sing ajarane Islam, ya ora seneng karo ajaranku iki ya. Ya karo sing tak ajarno, sing tak jabarno, sing tak jelasno, sing tak wejangno, sing tak tularno marang panjenengan sedaya iki ora seneng kok. Dadi dua sisi iki sing tak arani ajaranku iki ajaran Islam Jawa, sing pihak Islam nyel ya gak seneng karo aku, sing Jawa nyel ya ora setuju karo aku. Jadi dua sisi podo-podo nyerang aku tuh. Kena apa? Aku ngerti, aku paham. Ngene lur, sadurunge aku bedah kena apa sih dua sisi iki kok podo nyerang aku, dua sisi iki kok gak setuju loh. Istilahnya gak setuju karena pendapatku, mergane tak ngopi sih dulu ben gak sepaneng, ben gak kaget lah karo jawabanku iki ya. Mergane dulur, ajaran Jawa lan ajaran Islam, ilmu Jawa lan ilmu Islam iku ya ana tingkatan lan tahapane. Nek wong tahapane sik tingkat siji, katakanlah sekolah sik pol sampai pembelajaran sampai SD, diwehi pelajaran SMP ya gak nyantol. Nah, akhirnya iki gak setuju karo pendapatnya. SMP dikek pembelajaran karo pelajaran SMA ya gak nyantol padha ae. Lah SMA dikek pelajaran karo pelajaran tingkat sarjana ya padha gak nyantole. Apa maneh SD dikek pelajaran yang tingkat SMA atau sarjana tambah nemen gak nyantole. Seakan-akan koyok pelajaran iki pelajaran sing menyesatkan. Kan ngoten. Jadi aku ning kene gak ngarani wong iki ajarane tingkatan siji, tingkatan loro, tingkatan telu, tingkatan empat, gak ngarani. Mbok aku gak ngerti tingkatan piro, tapi sing pasti dulur yo. Jelas tingkatane gak padha karo tingkatanku, ngono tok. Dadi wong sing mengkritik kono kene sing ibaratnya gak setuju karo pendapatku, kawruhku iki, tingkatane jelas gak padha karo aku. Nek padha tingkatane, ku pasti paham lan ngerti lan setuju. Wis iku pasti lho. Iku pasti. Wajar lah. Jadi aku mulane aku nanggepiku ya secara santai lah. Santai mergo ya wis anjene gak setingkatan lah. Apa sing dipelajari, kawruh apa sing duweni iki ora setingkatan lan ora sepemahaman. Dadi ya wis wajar. Biasa ini. Mbok sisi wong gemang bakale nemokno dhewe. Umpama pancene aku sing tingkatanku isi rendah, wong kumang sing dhuwurku, ya mungkin aku engko bakale seiring berjalannya waktu itu aku engko sing bakale sadar lan mangerteni, oh ternyata bener jarene
mbah iki, jarene Pak iki, jarene Gus iki, jarene Ustadz iki. Nah, iki aku bakal menyadari. Cuma yo anjene angel mangerteni yen menungso iki mang gak kerem belajar luwih dhuwure maneh ku angel lho. Kaya umpama aku saiki belajar memahami tahapan sing tingkatan dhuwur, ibarat tingkatan sing paling dhuwur. Aku berusaha meyakinkan wong sing tingkatane isih no wisor ya, katakanlah sik no wisor sik rendah. Iki ya wabot. Mergo wong sing tak tingkatane sing no wisor tapi usiane wis lanjut lah, usia di atas 30 tahun iki sangat lho. Mergo dek iku pemahamane wis sampai sakmono, wis tekan sakmono. Dadi di otak-atike matuk wis gak iso. Dadi pol-polo tirakate iku ya mung salat poso iku mang. Tingkatan tertinggine haji, nek wis haji dianggep wis pol ajarane iku wis pol, wis ora enek maneh sing ditanggung. Dadi dianggepe haji ning Mekah iku mang dek wis anggapane wis pol. Iku wong tingkatane sing paling rendah nek umur usiane di atas 30. Nah, iki dulur ya. Gawe pembelajaran iki aku pengen pesen marang panjenengan sedaya nek ngene dulur. Dadi kaya panjenengan umpama duweni kawruh lan duweni wejangan sing tekan yaine panjenengan, tekan gurune panjenengan utawa leluhure panjenengan, iku paling enak panjenengan iku yen kepingin dakwah ning sapa wae, istilahnya gak dakwah lah, nyebarno ajaran kebecikan ya marang sapa wae, kepingin nularno kebecikane panjenengan, ajaran panjenengan niku sing apik marang wong liya, iku nek iso iku aja wong kumang dikongkon mempercayai, aja wong kumang dikongkon langsung nerima pendapate dhewe. Kut nek iso panjenengan iku kudu ngrayai sik apa sih sing dinduweni pemahamane wong iki. Nek wong iki ancene wis fanatik dengan pemahaman sing saiki, iku sangat lho. Gak perlu dhewe ngekeki. Mulane aku ning media sosial iki gawe tingkatan ilmu iki sebenarnya tak gawe kabeh. Jadi harusnya nek wong syariat katakanlah ngono ya wong tingkatan nomor 1 iki kudune piye. Nek wong sing tarekat tingkatan nomor 2 iki kudune piye. Terus nomor 3, nomor 4. Lah nek wis puncak iki kudune piye ngono. Iki aku mek ngekeki dalan tok, ngekeki kawruh niku tok. Ben kabeh ku enggak dadekno salah paham, ben kabeh gak padha nyek-nyekan lho. Ah tingkatanmu jek 1, tingkatanmu wis 4 le, kadangan ngono. Tingkatanmu wis jek 1 le wis kemelinti. Kamu tingkatan 4 tok merasa sombong, merasa takabur, 4 tekan ndi kan kadang ngono, padha saling nyerang. Nah, iki supaya gak saling nyerang, ben iso tukar kawruh bareng-bareng ya. Iku manggur, aku mangane ngekeki dalan panjenengan supaya wadah ilmu Gusti Wejangan Jawa iki iso gawe sinau bareng mulai tingkatan 1 sampai tingkatan sing paling dhuwur. Ngono. Dadi gak ono sing arane debat adu apa ya, adu kuat pemahamane, adu pinter wejangane, pinter kawruhane lan sak piturute gak ono lah istilah ngono. Iki wadah ilmu digawe nimbah ilmu. Berarti ngene dulur ya wis. Aku ya sepurane karo sing pihak wong Jawa nyel karo pihak wong Islam nyel sing ora setuju karo pendapatku ya aku sepurane. Mungkin panjenengan sedaya beke ana sing iso njelasno sebenarnya aku iki ajaranku iki kaya ngopo, sing pihak Jawa iso njelasno nek wong Jawa sing gak setuju karo pendapatku monggo. Sing pihak Islam ya ngono, beke ana wong Islam sing mangerteni sejatine ajaranku, mohon panjenengan bantu kula njelasaken. Kanca-kanca dulur-dulur iki supaya paham, ben padha paham. Sing penting kan arane demo siji, bentuk kerucut ngene kan dulur. Utawa bentuk nganune masjid kan ngene. Nah, iki simbole wong iki apa wae bentukmu, apa wae
iki bentuk kerucutmu model piye, sing penting ku tumujune mung siji, Gusti Kang Maha Suci. Nah iku tok sing penting niku, gak perlu diperdebatno, gak perlu di salah-salahno. Jawa ku ngene, Jawamu ngono, terserah. Sing penting Jawa iku sejatine ngerti, mangerteni pangerane, mangerteni uripe, mangerteni awak dhewe iki yen diciptakno Gusti Kang Maha Kuwasa. Islam iku akeh alirane, Islam iku akeh maceme, jenise. Gak masalah, dalanmu iku dhewe-dhewe, sing penting menuju ning kaharibaane Gusti Allah iki tetep kabeh dilakoni. Kabeh kudu menuju ning ngono. Gak oleh menuju ning ndi-ndi. Islam kabeh ku mung siji, tujuane ning Gusti Allah. Dalanmu terserah. Nah, iku sing penting tuh. Pun nggih paham sakmeten nggih, mugi-mugi panjenengan saged kebuka pikirane yen kuwabe sejatine ajaran niku nek tumujune marang Gusti iku ya bakale ajaran iku duwe pedoman sing suci. Iku pasti to. Pun sakmeten mawon ngapunten kata kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.